Banjaran Sari lintang kembange tawar nedenge wulan kekalang kerlap berlim koyo sutya buka contoh asmoro dasar angin bawa wangi puspa tutut rasa arum burat wangi lir Banjaran Sari arum burat wangi lir Banjaran Sari WCB Zaman wis akhir bumbine goyang akale jungkir negarane zaman wis akhir bumbine akale jungkir negarane zaman wis akhir dunyane susah mau pikir imame zaman wis akhir dunyane susah makmume kentir imane zaman wis akhir langite potong atine kafir uripe zaman wis akhir langite atine kafir uripe zaman wis akhir atine padang sing urip ukir sing arep zaman wis akhir banjire
Janji lunga mung sadelo cari sembulan ra ono amin mun nalika spondo ning stasiun balapan Solo jare lunga mung sadelo ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Hanuman cantut tumandang ngalengka wis dadi awu kopo gedhe jroning praja solah kridaning sang prorok pindha Prabansana ayo budal so iya iya oha nani wayang Ramayana ing negara Ngalengka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sing gedhe putih suwataman Sinta tidak uli kondangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi gedhe oh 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 iling-iling sira manungsa jalar estri enom lan tuwa saben dina padha ilinga kapan-kapan nopo timbalane kan moho suci gelem ra gelem
sluku padha padha ilai lo si Rama menyang sulung lek oleh payung udung cekit lulupa wong mati ora yen upama ten diputah yen urip golekno duwe wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus tukus padha padha ilahi lu sira menyang solo le oleh payung kudu jadi
lamun qadimun la yumalu sama'u tanazaha an qaulin wa bihi bihi astafim min kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi dajalin mahayrotin lo cilek padha nalongsa sandang pangan dikurani manito diperkosa kaum liya padha disiksa patin lan tonggo sapa wong Jawa kang ngatung pondo sebab edan marang pondo kalamun qadimun la malu sama'u nazaan qauli wa fi'lin wa niyatin bihi astafim min kulli da'in wa nuru dalilun li qalbi dajalin mahayrotin kasmaranku lir sekara matu dorang kalis memandi sing kalbuku sayektine rasa tresno uga srirambutan citra kayunyun kasmaran sekara matu
illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daimat abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daimat abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Kaping pate wetangira luwe ana kaping lima wong kang dolek kumpulana salah sawijine sapa bisa nglakoni Gusti Allah
tetet. Ayo Butalso. Iki kadune sapa? Kadu biru pinggir-pinggire koko. Bocah ayune putrane sapa? Nopo asal yen kula dipek kabeh mau ora perlu diketui.